singgah singgah kala singgah tansu minggah durga kala su minggir sing asirah sing suku sing datan kasat mata sing atenggah sing amulu sing bahu kabeh padha sumingkira ing telenging jala nidi Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mukadimah nderek wonten ing ajeng wilujeng siang wilujeng panggihan lumantar kula sakadang keluarga Eking Dewa Musik Campursari wingking sangging pagak Sumberlawang Sragen kasepuhan panjenengan Bapak Cari Arya Wahyu wonten ing sang kalenggan kepareng mangayun manem Bromo makarya senaringan Edi Penny rental audio kikaliput CSP video syuting hangan ditriwidiwatik parang sowen kang sepisan wingking sangging mondokan Sragen wonten wiwi kepareng mangayun Dewa Musik sumusul ingkang kokali kiwangsul tasih saking mondokan wonten Dwi Bayonet wonten ingkang pungkasan wonten Ria kepareng mangayun wingking saking Ito Susu Boyolali kula pinijipun besar dalem Kimolali kalres sangkiladan kemusu ing mangke pareng derek suka mangayun panglipur katos sagung prawuh para tamu sendahan wilujeng sang wilujeng panggihan wilujeng mesani kurgi wilujeng midhangetaken salam pamkatur prawuh para tamu salam arahayu salam budaya kula nuwun.
Sembah nuwun mekaten satawis salam saking Perkateng Dewa Musik.